Apa? Alat apa? Hah? Apa? Kipas. Apa ini? Nah, bismillahirrahmanirrahim. Summa inna Dawud alaihissalam nulis dunia Nabi Dawud alaihissalam khalifatahu yaitu khalifah Gusti Allah fi ardi dalam bumi ni Allah. Aznaba iku dosa sapa Nabi Dawud damban wahidan ing dosa siji. Fa baka mongko nangis sapa Nabi Dawud ala dalika ing atase mengkono-kono dosa. Hatta nabatase iku tukul apa al-ashbu suket fil ardi dalam bumi min dumuhi saking air matane Nabi Daud, nangis terus nanti kotos-kotos terus air matanya itu sehingga tumbuh rerumputan dari air matanya yang jatuh ke atas tanah itu. Wa qala matur sapa Nabi Daud, ilahi duh pangeran kula amatarhamu napa to mboten welas panjenengan melasi panjenengan bukai ing tangis kula wa tadarru ilan DP kula ya. Dan Nabi Daud matur kepada Gusti Allah, wahai Allah Tuhanku, apa engkau tidak kasihan, tidak mengasihani tangisku ini ya. Fa ujiba mongko den jawab sapa Nabi Dawud, ya Dawud Dawud nasita lali sira zambaka ing dosa ira wa zakarta lan eling sira buka ing tangis sira. Hai Dawud, kamu lupa pada dosamu ya, malah kamu ingat cuma nangismu saja. Walam tuqbal lan ora den tampa apa taubate Nabi Daud arba'ina yauman ing dalam 40 dina. Wakilan den ngendikake arba'ina sanatan 40 tahun. Tobatnya tidak diterima selama 40 hari, bahkan ada yang mengatakan 40 tahun. Hanya dosa sekali saja. Summa inna Yunusa nulis dunia Nabi Yunus Nabi Yahu ya nabine Gusti Allah alaihissalam. Ghadiba iku duka sapa Nabi Yunus ghadbatan wahidatan ing duka sepisan fi ghairi maudhiha dalam saliyane panggonane duka ya. Fasajanah, jadi Nabi Yunus itu beliau di Niniweh ya. Saiki wong Niniwa, kalau orang Arab menyebutnya Niniwa, itu satu daerah di sekitar Syam situ. Dia berdakwah di situ, tapi sekian lama umatnya tidak ada yang mau beriman. Bahkan sekali waktu ya ada satu peristiwa yang membuat Nabi Yunus itu tersinggung sehingga marah. Tersinggung pribadi, makanya disebut sebagai kemarahan yang tidak pada tempatnya, karena beliau marah sebab tersinggung secara pribadi, bukan marah karena melihat kemaksiatan, marah kepada kemaksiatan atau kezaliman, tapi tersinggung secara pribadi, marah. Apalagi sudah lama tidak berdakwah, tidak ada yang mau beriman, sehingga Nabi Yunus ini jengkel sekali kepada umatnya, terus minggat. Nabi Yunus itu pergi meninggalkan umatnya. Ini masyarakat rusak, nggak ada gunanya, aku tunggu tinggal minggat sisan. Tinggal lunga kalau Nabi Yunus itu. Kemudian terjadilah peristiwa-peristiwa sehingga Nabi Yunus kemudian ditelan oleh ikan paus itu ya. Fasajanahu mongko ngunjara sapa Allahu ing Nabi Yunus fi batnil huti ing dalam jerone iwak paus tahta qa'ril bihari ing dalam sangisore telenge segara ya, di bawah kedalaman laut arba'ina yauman ing dalam 40 apane yauman dinane wa huwa hale utawi Nabi Yunus ku yunadi undang-undang sapa Nabi Yunus yaiku an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi undang-undang Nabi Yunus di dalam perut ikan paus itu beliau senantiasa
memanggil-manggil Allah, la ilaha illa anta, ora ana pangeran kang hak den dipun sembah kejawi panjenengan. Subhanaka mau suci panjenengan ini sedune kula kuntu wonten kula niku minaz zalimina setengah saking tiang-tiang yang zalim. Wahai Tuhanku, tidak ada Tuhan yang hak disembah selain Engkau. Mau suci Engkau, aku telah menjadi orang yang zalim. Wa sami'at lan krungu sapa malaikat para malaikat sautahu ing swara Nabi Yunus faqaul mongko padha matur sapa malaikat matur marang pangeran ilahana sayyidana sautun ma'rufun min maudhi'in majhul. Malaikat matur ilahana do pangeran kita sayyidana bendoro kita utawi niki niku sautun swara ma'rufun kang kinaweruhan kang den kenal bin maudhi'in saing panggonan majhulin kang boten dikinaweruhan. Ya Allah, itu ada suara yang kita kenal, itu suaranya Nabi Yunus itu, tapi dari mana kami tidak tahu. Dari mana datangnya suara itu? Faqala Allah Ta'ala mengkondika sapa Allah Ta'ala zalika tawi mengkono-kono suara ku sautu abdi suarane kawula ingsun Yunus yaiku Yunus fatasyafaat mongko nyapaati fi indal Nabi Yunus sapa al malaikatu malaikat summa ma'azalika nulis sertane mengkono-mengkono ya mazkur ya wiridane Nabi Yunus lan syafaate malaikat ya kulli kabehane dalik ya dan keberadaan Nabi Yunus di dalam ikan paus itu ya kullihi ya sekabehane dalik ghayyara ya Guyira den owahi apa ismuhu asmane Nabi Daud. Faqala moko ngendika sapa Allah wa dzannuni dzannun. Ya. Nabi Yunus asmane digenti dadi Zunnun. Fanasabahu mongko nisbatake sapa Allah Nabi Yunus ila sijnihi maring penjarane Nabi Yunus. Ya Zannun iku wong sing anduweni iwak paus iku Zunnun. Annun itu iwak paus. Ya, dinisbatkan kepada penjaranya. Qala ngendika sapa Allah ya iki ning Quran iki ya. Faltaqamahul hut wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Faltaqmahu mongko nguntal ing Nabi Yunus sapa al-hutu iwak paus wa huwa halata Nabi Yunus ku mulimun wong kang ngelarani awake dhewe mulim menyakiti siapa dirinya sendiri karena dia berbuat zalim kepada dirinya sendiri. Falaula annahu mongko lamun ora sedune Nabi Yunus kana ana sapa Nabi Yunus iku minal musabbihin setengah saing wong kang padha tasbih ya padha terus menerus mewiridkan tasbih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya. Lala bisa yakti manggon sapa Nabi Yunus fi batnihi dalam wetenge hut wetenge iwak paus ila yaumi yub'atsuna temu kemaring dinane den bangkitake sapa menungso. Kalau Nabi Yunus tidak bertasbih terus menerus di dalam perut ikan paus itu dia akan tetap ada di dalamnya sampai hari kiamat. Summa zakara nuli nutur sapa Allah nikmatahu ing nikmate Allah minnatahu lan kanugrahane Allah. Faqala mongko ngendika sapa Allah ya laula an tudarikahu ni'matum mir rabbih lana bida bil ara'i wa huwa mazmum. Laula an tudarikahu lamun ora yen to nututi ing Nabi Yunus apa nikmatun nikmat min rabbi saing pangeran Nabi Yunus lan bida yakti mongko den buang sapa Nabi Yunus bil ara'i ing dalem ing dalem panggonan suwung di tempat yang terpencil bahwa halata Nabi Yunus iku mazmumun den paidu
Seandainya nikmat Allah tidak menyusuli Nabi Yunus, maka Nabi Yunus akan dibuang di tempat yang terpencil dalam keadaan tercela. Fanzur pokoknya Rasulullah hadis siasati maring ikilah siasat. Siasat itu apa? Siasat itu mengatur, mengendalikan, itu siasat. Mengatur, mengendalikan. Makanya siasat dalam pengertian politik itu nenggone apa kitab-kitab itu definisinya itu as-siyasatu hiya istislahun nas ila tariqin munji fi dunya wal akhirah, ngono iku as-siyasah. Istislahun nas membangun, memperbaiki manusia menuju jalan yang selamat, jalan keselamatan. Itu siasah, definisi siasah menurut syariat. Jadi siasat itu artinya mengatur, mengendalikan. Ya. Fandur nawang sira ila hadis siasati maring ikilah siasa ayyuhal miskinu he wong sing memelas ya, dapuranmu memelas kabeh. Masyaallah. Ya Allah Gusti, ora patek duwe dhuwit, ora iso ning ndi-ndi. Betul-betul ora iso muleh memelas nang kowe. Wa kadzalika kaya mengkono-mengkono. Lan kaya mengkono-mengkono mazkur halum majarron ya nerusake sira lebih lanjut ila sayyidil mursalina maring bendarane para rasul yaiku akrami khalqihi paring mulyane makhluke Allah makhluke yaitu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akrami khalqihi paling mulyane makhluke Allah alaihi ngatasi Allah yaqulu dawu sapa Allah Allahumma maring Kanjeng Nabi fastaqim ya fastaqim kama umirt ya. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim moko jejeka sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kaya barang umirta kang den perintah sira waman lan ya wong taba kang padha tobat sapa man maka sertane sira iku wong sing mlebu Islam banjur iman marang Kanjeng Nabi iman marang Gusti Allah wala tadghaw lan aja padha lacut sira kabeh inna ustune Gusti Allah lacut itu artinya melampaui batas dalam tindakan dalam segala hal. Inna ustuhune Allah bima kelawan barang ta'maluna kang padha ngamal sira kabeh iku basirun maha mespadani. Beristiqomahlah engkau wahai Muhammad bersama orang-orang yang bertobat bersamamu dan jangan melebihi batas, jangan melampaui batas dalam tindakan-tindakan kalian. Sesungguhnya Allah Maha meneliti, mewaspadai apapun yang kalian kerjakan. Hatta kana sehingga ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku yaqulu dawuh ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikane Kanjeng Nabi sayyabatni hudun wa akhwatuha. Sayyabatni gawe wanen ingsun apa hudun surat Hud wa akhwatuha lan pira-pira dulure surat Hud. Qila den ngendikake ana ngersakake sapa Kanjeng Nabi hadhil ayata ing ikilah ayat iku ayat iki mau istaqim kama umir wa askalaha lan apa jenenge pira-pira padanane ayat yang bentuknya seperti ini ya. Fil Qur'an ing dalam Quran Allah perintah untuk beristiqomah. Istiqomah itu berat istiqomah berat. Faqala mongko ngendika sapa Allah taala wastaghfir li dzambik ya. Iku dawu iku ila
Fastaghfir ila an manallah ya wastaghfir liman lidzambik. Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi wastaghfir liman lidzambik, nyuwun ngapura sira kabeh lidzambik maring dosa-dosa ira. Lho Kanjeng Nabi diutus nyuwun ngapura. Kanjeng Nabi ora tau dosa lho. Tetep diutus istighfar. Ya kakas kowe ora istighfar piye nasibmu iku dosane? Ya Allah, ila anmanna tuwa kemareng yen to nganugrahi sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé Kanjeng Nabi bil ghufrani kelawan pengapura pengampunan. Ya. Faqala maka ngendika sapa Allah wa wada'na 'anka wizrak allazi anqadha zahrak. Ya. Wadana lan nyelahake sapa ingsun Allah angka saing sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam wizraka ing dosa ira allazi angqada kang ngebot-boti apa dosa zahraka ing geger ira. Setelah Kanjeng Nabi beristighfar, kemudian Allah menganugerahkan ampunan dan berfirman kepada Kanjeng Nabi, aku Allah telah meletakkan artinya menurunkan beban dosa dari punggungmu yang memberati punggungmu. Wa qala ta'ala ketika Allah Ta'ala liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Liyaghfira supaya ento paring pangapura lakang paring sira sapa Allah Gusti Allah maring sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Gusti Allah maing dosa takodama kang maing barang takodama kang wis dhisik apa ma min dzambika sing dosa ira malan barang ta'akhkhar kang keri apa ma. Ya. Demikian itu agar Allah mengampuni dosa-dosamu yang telah lalu dan dosa-dosamu yang akan datang. Semua dosanya diampuni. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad ya, sallallahu alaihi wasallam ba'da dalika ing dalem sause mengkono-mengkono diampuni dosa-dosane yang telah lalu dan yang akan datang. Shalawatullah utawi pira-pira salawate Gusti Allah ku alaihi muga-muga tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sapa Kanjeng Nabi ku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi al-laila ing dalem wayah wengi hatta tawarramat sehingga abuh apa qadamahu samparan lorone Kanjeng Nabi. Sudah diampuni begitu, Kanjeng Nabi itu masih terus sholat malam sehingga kedua kaki beliau bengkak. Fa yaquluna maka padha matur para sahabat, ataf'alu hadza ya Rasulullah, napa to nglampahi panjenengan hadza ing menika ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul, wa qad ghafara hale teman-teman sampun ngapura Allah Gusti Allah laka dumateng panjenengan maing perkawis takut dama kang sampun dhisik napa mamin dzambika saking dosa panjenengan wamalan barang ta'akhkhara kang keri napa ma. Para sahabat aman Kanjeng Nabi, kenapa engkau masih melakukan ini salat malam sampai kaki-kaki panjenengan bengkak begini, sedangkan Allah sudah mengampuni semua yang terdahulu dari dosa-dosa panjenengan dan semua yang akan datang. Fa yaqulu moko ngendika sapa Kanjeng Nabi, afala akunu abdan syakura. Ana ta ora ana sapa ingsun iku abdan kawula syakuron kang matur nuwun. Loh, apa aku lalu akan menjadi hamba yang tidak bersyukur mentang-mentang sudah diampuni dosa-dosaku. Kanjeng Nabi ngibadah iku ora golek ganjaran kaya dapuramu nglumpuk-lumpukno ganjaran. Kanjeng Nabi ngibadah iku syukur marang Gusti Allah, karena syukur oleh ibadah. Wa kana alaihi salam lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi, lau anni lamun ana kaya sing disebut ning ngarep wingi kok. Lau anni lamun sedune ingsun wa Isa lan Nabi Isa iku ukhirna den hukum sapa kita
bima kasabat sebab barang kasabat kang nglakoni apa hatani loro iki isyarah nganggo trijine loro Kanjeng Nabi la'udzibna yakti den siksa kita azaban ing azab lam yu'azzabhu kang ora den siksa hu ing azab sapa ahadun wong suci minal alamina saking alam kabeh. Seandainya aku dan Isa dihukum gara-gara apa yang telah dilakukan dua ini ya, maka kami akan disiksa dengan siksa yang tidak ditimpakan kepada siapapun orang lain dari seluruh alam ini. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku sholli salat sapa Kanjeng Nabi Allah ing dalem bengi wa yabki lan nangis sapa Kanjeng Nabi wa yaqul lan matur sapa Kanjeng Nabi. Dengan Kanjeng Nabi iki perlu mbok apalno a'udzu bi'afwika min iqabika wa biridhaka min sakhatika wa a'udzu bika minka la uhsi thana'an 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsik. A'udzu kula nyuwun perlindungan Gusti bi'afika kelawan pangapura panjenengan min iqabika saking siksa panjenengan wa biridho kalawan nyuwun perlindungan kelawan ridho panjenengan min sakhatika saking bendu panjenengan wa a'udzu lan nyuwun perlindungan kula bika kelawan panjenengan mingka saking panjenengan bika dari murka Allah mingka bika kelawan rahmat Allah mingka dari murka Allah. La opsi boten saged ngitung kula sanaan ing pujian alaika ing atase panjenengan antau tae panjenengan iku kama asnaeta kados anggen panjenengan muji ala nafsika dumateng pribadi panjenengan. Ya Allah, aku berlindung dengan ampunanmu dari siksamu. Aku berlindung dengan ridhamu dari murkamu. Aku berlindung dengan kasih sayangmu dari hukumanmu. Aku tidak bisa memerinci pujian, menghitung-hitung pujian atasmu. Tidak mungkin menghitung-hitung pujian atasmu. Engkau adalah sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri. Kita tidak bisa memuji Allah dengan sepatutnya, tidak mungkin bisa, karena hanya Allah yang maha tahu tentang dirinya sendiri. Karena kita tidak bisa mengukur keagungan Allah. Ya nek gurumu iku iso ngukur, wah ngene iki bijine 5, iso ngukur iki bijine 7, gurumu iso ngukur ulangan umum kan. Tapi kita tidak bisa mengukur Gusti Allah, maka kita juga tidak mungkin bisa memuji Allah dengan sepatutnya, dengan pujian yang Allah berhak atasnya. Tidak mungkin bisa, kita hanya bisa menyerahkan seperti Kanjeng Nabi ini, anta kama asnaita ala nafsi. Summa sahabata nulis dune sahabat ngono ya. Mergo ning ngarep iku inna terus ya. Iki diatafno ae summa sahabat nulis tuhune para sahabat alladzina hum yaiku wong-wong hum kang uta alladzina iku khairu qarnin sak bagus-baguse paling baguse generasi fi khairi ummatin ing dalem sak paling baguse umat kana ono iku yabdu pertelo minhum saing para sahabat sayun apa suwi-wiji minal mizahi saing guyonan. Ya. Suatu ketika itu sahabat itu bercanda. Sejumlah sahabat itu bercanda. Guyon-guyon. Fanazala mongko tumurun apa qaulu ta'ala dawuh Allah taala. Ya Allah. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah al ayah. Ya. Alam ya'ni ana ta ora wis tiba mangsane ana ta ora wis teka mangsane lil ladzina kedhe wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina apa antah sa'ayen ta khusyuk apa qulubuhum pira-pira atine alladzina li dzikrillah maring apa eling marang Gusti Allah
Suatu ketika sekelompok sahabat bercanda dan kemudian turun ayat, ya. Tidakkah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk mengkhusyukkan hati mereka di dalam zikir kepada Allah? Jadi ditegur sahabat itu, hanya bercanda saja ditegur pada waktu itu. Summa wadha'a nuli nyelehake sapa Allah fi hadhil ummati ing dalam ikilah umat ma kaunha sertane anane umat iku marhumatan den rahmati. Nyelehake al hududa ing pira-pira pidana wasiasati lan pira-pira siasat al azimata kang agung wal adab lan pira-pira adab. Hatta kana sehingga ana sapa Yunus bin Ubaidin, Syekh Yunus bin Ubaid iku yaqulu ngendika sapa Syekh Yunus bin Ubaid, la ta'man aja rumangsa aman sira man ing zat kota kang ngethok fi khamsati darahima ing dalem 5 dirham, ngethok khaira aduwika ing paling apik ing khaira aduwin ing paling apik ing gauta mingka saing sira. Aja rumangsa aman ing ayakuna ing yen to ana godan ing dalem sumben apa azabuhu azabe man iku hakaza kaya mengkono. Ya, di sini disebutkan 5 dirham. 5 dirham itu 1 dirham itu kira-kira 3 gram. Kalau diukur perak, dirham itu perak. Kalau diukur peraknya saja 3 gram perak, itu 1 dirham. Nah, tapi kalau dibandingkan dengan dinar, dinar itu emas. Dinar itu emas, 1 dinar itu zaman Kanjeng Nabi nilainya sama dengan 10 dirham. 10 dirham itu 1 dinar. 1 dinar itu 4/4 gram. 4/4 gram emas. 1 dinar itu. 1 dirham itu 1/10-nya. Nah, ini kelihatannya memaksudkan nisabnya pencuri, ya, nisabnya pencuri. Disebut 5 dirham, tapi umumnya ning kitab-kitab disebut nisabe maling itu 10 dirham. 10 dirham itu emas sak gram terus saiki, Nduk. Setuju? 500.000. Ono 500.000 sak gram? Ono ya? Nane ngerti tenan apa ora? Ngertimu logo Lombok tok ae. Taruh kata 500.000 1 gram. 500.000 1 gram emas. Ya, kalau nisab itu 10 dirham berarti 1 dinar. 4/4 gram emas itu 500 kali 4. Nah, 500 kali 4 itu 2 juta 120. Iya. 2 juta 120.000 ketok tangane. Terima bekakas duit 2 juta 120.000 maling niku nek nyolong kok ngantek tekan 2 juta 120.000. Iku hukumane cara had. Iku ketok tangane. Ya Allah Gusti, lha sing korupsi 6 triliun diketok apane? Nah, jangan enak-enakan ini Syekh Yunus bin Ubaid ini. Jangan enak-enakan kamu. Ini zat yang menetapkan hukum mencuri 5 dirham itu dipotong anggota badan yang paling baik, yaitu tangan. Tangan ini anggota badan yang paling baik, dienggo apa-apa iku nganggo tangan kabeh. Ya. Nanti di akhirat nanti itu hukumannya ya seperti itu. Berat begitu itu. Ya Allah. Hakaza
ya na'am nas'alu nyuwun kita Allah taala yang Gusti Allah taala ar-rahim kang maha welas al-karim kang maha ulum subhanahu wa suci Allah Allah yu'amilana yang to ora memperlakukan sapa Allah ing kita illa bimahdi karomihi kejaba kelawan mulusi lomane Allah inna ustune Gusti Allah ku arhamur rahimina paling welase wong kang welas amin wa amma min jani birrojai anapun saking sisine saking arahe iringane rojak hadis mongko nutura sira an rahmatillahil wasiati saing welase Allah al wasiati kang jembar wala harajalan ora ono kangelan niku maujud kalau soal rojak ya sudah sebut saja. Mudah sekali kita menyebutkan contoh-contoh luasnya rahmat Allah. Sebut saja. Tidak ada kesulitan sama sekali untuk menyebut contoh luasnya rahmat Allah. Waman lan iku sapa allazi utawi wong ya'rifu kang ngerti sapa ladzi ghayataha ing pol-polane rahmah au ya'rifu ta ngerti sapa ladzi wasfaha ing sifate rahmah wa nihayataha lan ya batas akhire rahmah fa innahu muqastuna Allah ku alladzi dat yahabu kang nglumani sapa ladzi kufra sab'ina sanatan ing kekufuran 70 tahun bi imani saatin kelawan iman sesaat ya siapa yang bisa mengetahui sampai di mana rahmat Allah itu luasnya rahmat Allah itu sampai di mana batas luasnya rahmat Allah itu tidak ada yang bisa mengetahuinya luas rahmat Allah itu betul luas tak terbatas ya. Siapa yang bisa mensifati rahmat Allah itu tidak ada. Karena Allah itu adalah zat yang bermurah hati dengan mengampuni dosa kekufuran selama 70 tahun hanya dengan iman satu saat saja. Iman sesaat, dosa kufur 70 tahun hilang. Diampuni semuanya. Qala Allah Ta'ala ketika sapa Allah Ta'ala Qul lil ladzina kafaru iyantahu yaghfir lahum ma qad salaf. Kul ngucap sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil ladzina marang wong-wong kafaru kang padha ingkar sapa alladzina iyantahu lamun leren sapa alladzina leren oleh kufur yaghfir mongko paring pangapura sapa Allah lahum maring wong-wong kafir ma ing barang kot salah fakaus dhisik apa ma katakanlah kepada mereka Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila orang-orang kafir itu mau berhenti dari kekufurannya maka Allah akan mengampuni semua dosa-dosa yang telah lalu dosa-dosa mereka yang telah lalu amataro ana to ora ningali sira fi amri saharatin ing dalem urusane perkarane pira-pira tukang sihir saharati fir'auna fi amri saharati fir'auna pira-pira tukang sihire Fir'aun alladzina ja'u kang padha teka sapa sahara sapa tukang sihir harbihi krana arah merangi Gusti Allah. Mereka kan dipanggil jadi tukang sihir dipanggil oleh Fir'aun untuk menandingi Nabi Musa toh. Mereka memang mau memerangi Nabi Musa. Nah, itu berarti memerangi Allah. Mereka datang untuk memerangi Allah. Wa halafulan padha sumpah sapa tukang sihir bi izzati Fir'auna kelawan kemuliaane Fir'aun. Ya, aduwi yaiku musuhe Gusti Allah. Mereka memuja Fir'aun yang merupakan musuhnya Allah.
Fama kana mongko ora dinemu illa an ra'au kejaba apa yen to weruh sapa tukang sihir ayat Musa alaihissalam ing ayat Nabi Musa alaihissalam fa'arafu mongko ngerti sapa tukang sihir al haqqa ing kebenaran faqalu mongko padha ngucap sapa tukang sihir amanna bi rabbil alamin iman sapa kita bi rabbil alamin kelawan pangeran ing alam kabeh. Tukang-tukang sihir itu kemudian begitu dia hanya dengan melihat tanda kerasulan Nabi Musa alaihissalam, ya mukjizatnya Nabi Musa alaihissalam, mereka kemudian bisa mengenali kebenaran dan langsung mereka beriman. Mereka berkata, kami beriman kepada Tuhan sarwa sekalian alam. Ya. Nah, walam yadhkur lan ora nutur sapa Allah annahum ing stune tukang sihir iku zadu nambahi sapa tukang sihir alaiha ing ngatasé iman, ing ngatasé ucapan iman niku nambahi amalan ing ngamal ya mau ngono tok ya bariku ya ora kok terus salat poso ya ora wong bariku terus dihukum Firaun. Terus dihukum mati kabeh karo Firaun. Ora sempat salat, ora sempat apa-apa ya muni amanna bi rabbil alamin Rabbi Musa wa Harun ngono tok. Wes terus langsung dihukum mati. Jadi ora sempat ngamal apa-apa. Tukang sihir itu belum sempat beramal apapun. Ya. Sumanzur nuli nyawang sira kam ing pira wae karo rombolan baleni sapa Allah zikrahum ing nutur tukang sihir fi ma'nal madhi ing dalem maknane muji ngalembono fi kitabil aziz ing dalam kitab Allah kang mulya iku Quran wa kam kabairu lan pira wae pira dosa gedhe wa kam kabairu lan pira wae utawi dosa gedhe wa saghairu lan pira-pira dosa cilik iku ghafaroha ngapura sapa Allah ing dosa lahum maring tukang sihir bi imani saatin kelawan iman sesaat balahzatin balik sekejap ya. Gusti Allah di Quran itu menceritakan tentang tukang sihirnya Fir'aun ini berulang-ulang dengan makna ayat yang memuji-muji mereka di dalam Quran itu. Maka berapa banyak dosa-dosa besar, dosa-dosa kecil yang diampuni oleh Gusti Allah, dosa-dosa dari tukang sihir itu. Hanya dengan iman sesaat saja, iman sekejap saja, habis itu dihukum mati semua dosanya diampuni. Fama qalu, mongko orang ucap sapa tukang sihir illa an amanna bi rabbil alamin. Kejaba ngucap amanna bi rabbil alamin. Annahu stune kelakuan niku amanna. Ya an niku ya iso dimaknani dengan cara menganggapnya sebagai takhfif dari annahu. Annahu dibuang tasdide lan dibuang isime yang merupakan dhamir sya'ni ati an ay annahu. Sedune kelakuan niku amanna iman kita birabbil alamin kelawan pangerane ngalang kabeh oleh ngucap ngono an sidqil qulubi saking jujure ati kaifa qabilahum kepriye nampa sapa Allahum ing tukang sihir wa wahabalan nglomani sapa Allah lahum maring tukang sihir nglomani kelawan ngampuni jami ama ing sakabehane barang salah kang wis kliwat apa ma summa kaifa ja'alahum nuli kepriye ndadekake sapa Allahum ing tukang sihir didadekake ru'usa syuhada'i ing kepala-kepalane para syuhada fil jannati ing dalem swarga abadal abidina ing dalem selawas-lawase. Coba lihatlah bagaimana kemudian hanya karena mereka mengatakan amanna bi rabbil alamin dengan kejujuran hati ya, dengan sepenuh hati. Bagaimana kemudian Allah menerima mereka dan mengampuni, bermurah hati kepada mereka, mengampuni semua dosa-dosa yang telah lalu dan bahkan kemudian Allah menjadikan mereka sebagai pemimpin-pemimpin dari para syuhada di surga selama-lamanya. Insyaallah. Fa hadza min qawtawi haluman
tingkae wong arafau kang kenal sapa man hu ing Allah wa wahadahu lan nyawijake sapa man nauhidake sapa man hu ing Allah saatan ing dalam sesaat ba'da kulli dzalika sikhri ing dalam sause kabehane mengkono-mengkono sihir wal kufri lan kekufuran wa dolal lan kesesatan wal fasad lan kerusakan. Ini adalah perlakuan Allah kepada orang yang hanya mengenal dan mentauhidkan Allah sesaat saja, sesudah seumur hidup menggeluti sihir, kekufuran, kerusakan dan sebagainya. Langsung diampuni, dimuliakan sedemikian rupa hanya karena beriman sesaat. Fa kaifa haluman mongko kepriye haluman utawi tingkai wong afna kang ngentekake sapa man umroh ing umure man fi tauhidi ing dalem nauhidake Allah wala yarlan ora ningali sapa man lidzalika maring mengkono-mengkono tauhid ya. Ahlan ing wong kang berhak fidaro ini ing dalem kampung loro yaiku donya akhirat ghairahu sakliyane Allah. Ini adalah tukang sihir itu iman saat. Bagaimana dengan santri-santri ini yang seumur hidup menghabiskan umurnya untuk bertauhid, untuk mengesahkan Allah, dan selama-lamanya tidak melihat ada yang berhak untuk disembah selain Allah. Mestinya ya, itu ngasih Fir'aun durung kober salat durung kowe salat pirang-pirang tahun. Wiridan poso barang mosok ora diwelasi ya. Kok sakake temen kowe. Nek ora diwelasi ya memelas tenan. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ndi mau. Ya. Amatara ana ta ora ningali sira ashabul kahfi ing ashabul kahfi wa malan barang kanu kang ana sapa ashabul kahfi ku alih tetep ing atase mamnal kufri saking kekufuran tula amarhim ing dalam saklawase umure ashabul kahfi isqamu nalikane jumeneng sapa ashabul kahfi faqulu mongko ngucap sapa ashabul kahfi rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha. Bagaimana kemudian mereka tegak dan mengucapkan Tuhan Rabbuna atau pangeran ingsun iku rabbus samawati pangerane pira-pira langit wal sekabehane langit wal ardi lan bumi lan nad'u ora bakal nyuwun kita tegese nyembah kita min dunhi saing saliyane rabbus samawati wal ard ilahan ing pangeran liyane. Tuhan kami adalah Tuhan langit dan bumi dan kami tidak akan menyembah Tuhan lain selain Dia. Ya, wal tajaulan padha ngungsi sapa ashabul kahfi ilahi maring Gusti Allah. Kaifa qabilahum kepriye nampa sapa Allahum ing ashabul kahfi wa wahabalan nglomani sapa Allah lahum maring ashabul kahfi summa azzahum nuli mulyaake sapa Allahum ing ashabul kahfi wa akramahum lan ya mulyaake sapa Allahum ing ashabul kahfi ya faqala maka ngendika sapa Allah wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatas shimal lan mulak malikake sapa ingsun Allahum ing ashabul kahfi zatal yamini ing arah tengen wa zatas shimal arah kiwa wa kaifa azama lan kepriye ngegungake sapa Allah lahum gedhekake ngegungake membuat besar lahum kedua ashabul kahfi al hurmata ing kehormatan wa albasahum lan nyandangi sapa Allahum ing ashabul kahfi al mahabata ing wibawa wal khasyata lan wedi hatta yaqula sehingga dawuh sapa Allah li akramil khalqi maling paling mulyane makhluk alaihi ngatasi Allah yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Gusti Allah dawuh lawit tala'at alaihim lawallaita minhum firaran wa lam mulita minhum ru'ba. Lawit tala'at lamun weruh sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatasi ashabul kahfi lawallaita mongko yekti mungkur sira minhum saing ashabul kahfi firaran krana arah mlayu mergo wedi wa lam mulita lan yakti den kebai sira minhum sebab ashabul minhum sayang ashabul kahfi rokban ing wedi. Allah. Ya ashabul kahfi ini tadinya kafir semua, kafir ya. Tapi kemudian mereka beriman, dikejar oleh penguasa dolim, mengungsi, menyerahkan diri kepada Allah, dan Allah memuliakan mereka. Ya, dengan kisah mereka itu dalam surat Kahfi, dan Allah memberi mengenakan kepada mereka pakaian kewibawaan. Jadi ashabul kahfi itu tidur dan tapi kelihatan berwibawa padahal tidur. Mereka tidur tapi tetap memancarkan aura wibawa. Sampai-sampai Gusti Allah itu berfirman kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sedangkan Kanjeng Nabi ini adalah hamba Allah yang paling mulia bagi Allah. Allah mengatakan pada Kanjeng Nabi, kalau kamu melihat mereka pada waktu mereka tidur itu, kamu pasti akan langsung lari karena ketakutan. Sare mereka tidur tapi kelihatan berwibawa sekali sehingga orang kalau melihat mereka akan lari karena ketakutan. Bal kaifa akrama, balik ke pria akrama mulyaake sapa Allah kalban ing asu. Tapi aku kang ngetotake sapa asu hum ing ashabul kahfi. Hatta zakarahu sehingga nutur sapa Allah ing asu fi kitabil aziz ing kitab Allah al aziz kang mulya marrotin kelawan pira-pira ambalan. Asu. Asu. Kowe ora disebut-sebut ning Quran, asu disebut-sebut bolak-balik ning Quran. Asuna ashabul kahfi itu disebut berkali-kali di dalam Quran itu. Ya, summa ja'alahum lindadake sapa Allahu ing asu ma'ahum sertane ashabul kahfi fid dunya ing dalam donya mahjuran halid den kekang wa yudkhiluhu lan nglebokake sapa Allahu ing asu al jannata ing swarga fil akhirat ing dalam akhirat mukraman haliden mulyaake. Di dunia anjingnya ashabul kahfi ini terkekang sebagai makhluk yang dikekang. Biasanya kan anjing itu dikekang pakai tali itu. Tapi dimuliakan oleh Allah, dimasukkan surga bersama ashabul kahfi dalam keadaan dimuliakan. Ya. Ini satu-satunya binatang yang masuk surga karena dimuliakan. Iku anjingnya ashabul kahfi. Busuk ben ning swarga ya ana, wedhus di mlebu swarga iku ya ana, tapi sebagai sate. Ya kan. Ana pitik mlebu swarga sebagai opor, tapi ini anjingnya ashabul kahfi itu masuk surga karena dimuliakan, satu-satunya binatang. Nah, kemudian ya dibahas di Kaswatu Saja itu bagaimana mungkin surga yang suci dimasuki oleh anjing yang najis? Ya kan? Karena menurut mazhab Syafi'i anjing itu binatang najis. Bagaimana binatang najis bisa masuk surga yang suci? Ya. Jelaskan oleh Kiai Nawawi Banten. Ya karena najis itu adalah sifat yang menempel pada zat. Najis itu sifat yang menempel pada zat. Selama masih menempel, ya najis. Karena dia sifat, itu yang menempel terus. Namanya sifat, itu menempel pada zat. Ya. Ya.
Seperti mutakin dengan sigot isim fa'il itu, sifat takwa yang menempel terus-menerus. Ya, kaya aku duwe sifat ganteng ngene iki. Nempel terus-menerus sampai dicabut, sampai sifat itu dicabut. Selama sifat ganteng ini menempel pada diriku, ya aku akan ganteng terus. Dalam keadaan apapun ganteng terus. Tapi kalau sifat ganteng ini dicabut, ya mergo terus tuwek, ompong, peot, sampai turutnya kan hilang sifatnya ganteng terusan. Karena sifat itu dicabut. Nah demikian juga sifat najis pada anjingnya Ashabul Kahfi. Itu sifat yang menempel pada zat, tapi ketika sebelum masuk dalam surga, sifat najisnya anjing ini dicabut oleh Allah sehingga anjingnya Ashabul Kahfi ini masuk surga dalam keadaan suci, dalam keadaan hilang sifat najisnya. Ya Allah, ini anjingnya Ashabul Kahfi masuk surga. Fahaza mengkotawi kiku fadluhu kemurahannya Allah ma'a kalbin sertane asu khoto kang mlaku kang melangkah sapa asu khutuwatin ing pira-pira beberapa langkah ma'a qaumin sertane sekelompok orang arafuhu kang kenal sapa kaum hu ing Allah wa wahaduhu lan nyawijiake sapa kaum hu ing Allah yaiku Ashabul Kahfi ini ayaman ing dalem pira-pira dina makdudatan kang terhitung min ghairi ibadatin saking tanpa ibadah. Ini kan gitu, Ashabul Kahfi ini lari mengungsi di jalan ketemu dengan anjing, lah kok anjing ini terus ngikuti terus enggak mau pergi. Nah, setelah beberapa hari kemudian masuk gua, anjing itu di situ. Itu jadi walaupun dikatakan bahwa ini mungkin sekian 300 tahun dan seterusnya di dalam gua itu, tapi itu kan masih hari-hari yang bisa dihitung. Seminggu, sebulan, setahun, 10 tahun, 300 tahun itu masih bisa dihitung, hari-hari yang bisa dihitung. Tanpa melakukan ibadah min ghairi ibadatin, tanpa ibadah bawa pisan au khidmatin utawa khidmah utawa melayani. Jadi asune kan ora melu salat. Nah, Ashabul Kahfi asune mbegogok mosok asu terus melok salat wudu barang ngono kan ora. Anjingnya enggak ikut yo, Ashabul Kahfi wiridan anjingnya meneng ae melat-melet nganggur ngono iku. Ora kok terus melok gila-gilo yo ora. Ya. Itu dimuliakan sedemikian rupa karena barokahnya Ashabul Kahfi. Fa kaifa fadluhu mongko iku kepiye fadluhu tawi lomane Gusti Allah ma abdil mukmini sertane kawulane Allah al mukmini kang mukmin alladzi khadamahu kang ngladeni sapa ladhihu ing Allah wa wahadahu lan nyawijake sapa ladhihu ing Allah wa abadahu lan ngawula ngibadah sapa ladhihu ing Allah sab'ina sanatan ing dalam 70 tahun. Masih mending kamu sudah beribadah anjingnya Ashabul Kahfi ora lah apa-apa blas melet ngono dimulyakno. Masa kamu enggak dimuliakan ya? Sajaannya kan ngono kan. Ya. Bagaimana dengan seorang hamba mukmin yang telah beribadah mengesahkan Allah selama 70 tahun? Wa kaifa law asha lan kepriye lamun urip sapa ladzi hamba mukmin tadi 70 alfa sanatin ing 70 tahun lakana yakti ana sapa ladzi abdun mukmin iku qasidan nejo sapa iku qasidan nejo lil ubudiyati maring penghambaan. Dan kalaupun seandainya seorang hamba mukmin ini dikaruniai hidup 70.000 tahun, ya dia pasti akan dia akan bertekad untuk terus menghamba kepada Allah. Kamu kan nggak tahu umurmu berapa.
Kamu itu akan melakukan sholat berapa tahun, kamu tidak tahu toh. Ya. Walaupun biasanya ya yang lain-lain itu 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun meninggal, siapa tahu. Nah, sekarang seandainya kamu terus diberi hidup 70.000 tahun, itu kira-kira kamu akan terus beriman atau minta pensiun? Pensiun dari iman kan ya enggak, kamu tetap akan bertekad untuk terus beriman selama kamu masih diberi hidup. Ya. Ini yang berharga dari seorang mukmin. Maka ada dawuh niyatul mukmin khairun min amalihi. Niatnya seorang mukmin itu lebih baik, lebih berharga daripada amalnya. Kenapa? Karena kamu itu sudah berniat untuk beriman dan beribadah selama kamu hidup, yang kamu sendiri tidak tahu berapa lama kamu akan hidup. Walaupun kamu hidup sampai kiamat, kamu kan sudah meniatkan untuk beriman terus selama-lamanya, selama hidup. Orang-orang mukmin yang sudah meninggal, sudah wafat itu sama. Mereka itu ya punya tekad yang sama untuk terus beriman selama hidup. Walaupun hidup berapa lama pun akan terus beriman dan beribadah. Walaupun kenyataannya mereka cuma hidup 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, tidak lama. Ya. Sehingga amal mereka sebagai orang mukmin mungkin cuma 80 tahun, 90 tahun. Tapi niat mereka adalah beriman sampai kapanpun selama mereka hidup, walaupun ribuan tahun dan lebih lama lagi. Niyatul mukmin khairun min amali. Harga amalnya cuma 100 tahun mungkin. Beramal cuma 60, 70, 80, 100 tahun. Tapi niatnya ya, itu berharga tak terhingga, karena dia tidak tahu sampai kapan akan hidup. Naam, ya Allah. Amatara wallahu alam.